Satu lagu buat kamu. Wah, apa nih tuh? Mungkin lagu ini. Wah, legis, legis. Kak, ya rapopo toh nganggu liane. Kuwi lagune Dava. Ya, kak ya aja nesu. Ya nyapa mbok ganggu terus aku. Aku nyanyi senenganku kok. Senenganmu tapi kan enek wayahe dhewe, wong jelas aku ping rayu kene. Iya ya, legis. Apale minggu kuwi? Apal aku seluruh. Ndang to Mas Ido apa ora aku ki wis ngenteni. Lho iki lho wong edok ngene iki lho. Oh wis ora sabar ya. Ngenteni tok radi gak citek. Eh curhat. Wis jelas. Ki mesti ana sing gak beres gantung digantung. Santai lur. Sampean berarti kena kata-kata PHP. Apa PHP? PHP pemberian harapan palsu. Mas, ora PHP, Mas. Lah apa? Sakjane wis to. Heeh, terus. Lah, teko tengah-tengah, lah kok gak sido. Ya lagi. Lah alah katong. Bae ngono lho. Aku teko tengah tak beles lah iki. Ya apa kok aku kian karung lagi ke piye lho piye kita enak sih gak beres urusi met gitu ya gregeten aku yang karung lagi orang yang gregeten aku terus piye ini apa nak kadung meteng citret nondo sakme oke apa urusannya kok aku kurang ngerti ya lampau kono main guyang-guyu terus selesai nama selesai Mas Bayu enak masalah apa tuh jani ora rano aman aku aman tenan kuih tenan aman yakin bolokin anaknya solikin aku aman iya aman. Sapa mas? Aku repot. Rila, Nge. Tenangkan dirimu. Aku ki, iya ya. Kamu harus fokus. Mana gerget tak terawang deh. Ya apa? Terawang terus. Aku bengis, kutu nerawang ya. Nerawang iya. Kau nggak bengi kau ya haus tuh met. Aku haus tau. Haus apa? Haus darah. Kau nggak apa? Kemangkek terawang gue nggak ngerti. Sopo sing digawe to Pak Teguh nu kok. Lah yo lho ora ngerti kondange. Ora kondange Pak Teguh. Pak Teguh ki sopo sing digawe? Lho iya. Mesti wonge piye ngono lho. Nggih. Kuwi kados tiang-tiang kadah. Lho, tek ngene to bocah iki? Lah piye? Mesti Pak Teguh ki wong piye? Ya wong kuwi. Biasa. Anu Mas Bayu jenengan jelaske Mas Bayu. Aku repot mau jelaske wong beto. Betul, kita gregetan. Goro-goro Rila kok terus nesu. Kok iso rilane lho. Sampe iki. Yo terus mengos rono. Berarti sampean tuh ada magnet ke belakang. Sudah enggak. Sekarang fokus hadap saya. Oh iya. Lihat saya. Iya iya. Ya Allah, teh bagus kaya ngene iki. Kok bagus kok madep rono ne. Iki mesti enek masalah nguri iki ketok e. Enggak Mas, enggak bagus, ada apa. Bagus ora tenanan kono nak ngomong ki lamis-lamis lambi. Lamis-lamis lambi iki artine apa? Ya ora anu digawe. Mau janji-janji manis. Heeh, gua lo ganteng e padahal kok Doraemon. Nggih. Kok jujur, maksudku yo ngono maksudku. Piye to sampean ki piye to? Wis kadung sing nyedak aku yo paling gak ki yo padha penake lho. Iya, penak. Mun saya paring asmo. Sampeyan kok kemringet ki nyapa urung-urung? Aku bar ngosek. Ngosek apa? Apa sing dikosek? Kaken 02. Ning gone Badun yo. Wah iya, Badun parah 02 isine lombok tok. Wah, ya nek perkara makanan 02 ki aja bandingke Gresi. Nggih. Ngori yo. Mbak Rila selamat malam. Nggih, selamat malam, Mas. Aslinya mana tadi? Blitar, Mas. Oh, Blitar. Kalau boleh tahu tadi kesini jam berapa? Jam 3. Oh, jam 3. Iya. Kalau boleh tahu sudah punya pasangan belum? Belum. Duh. Apa ya, Pak? Gitu. Natap untuk. Apa terus natap tenan iki. Kayak acting tenan ya? Oh, ketatap to? Tatap. Maaf. Ora usah. Piye-piye? Dilanjutne sik lek belum piye? Tegese guyu ki berarti kan awake dhewe. Eh? Piye? Ketatap ya? Iya.
Oke. Oke piye kok. Tak kira pengen mbok tambani. Nggih ngapunten e, Mbak. Nggih. Tegese ngeten lho, Mbak. Awe kok rayu ngene iki. Ya ta, kan kudu rung aduh ya. Ya, ya kebetulan. Wah, bocah iki tak tewapok tenan aku gregeten. Gregeten kok malah jejek kancane iki lho. Lah sumpiang. Ya, mohon maaf ya Mbak Rila, mungkin apa ya namanya jodoh kan orang nggak tahu. Nggak tahu. Yeah. Anda juga masih single, aku juga single. Yeah. Apa poli ya? Poli biasa. Ada poli. Tapi tegese iki esok poro enak jodoh. Oh ngono. Antara Engson karo Mbak Rila kan enak jodoh kan sangat tidak mungkin. Mbak Rila, satu lagu buat kamu. Apa nih? Mungkin lagu ini. Walegis, legis. Kak yo rapopo to nganggo liyane. Kuwi lagune Dafa. Ya iya, kak yo aja nesu. Lah nyapa mbok ganggu terus aku. Aku nyanyi senenganku kok. Ya senenganmu tapi kan enek wayahe dhewe, wong jelas aku ping rayu kene. Iya ya, boleh iki. Apale minggu kuwi. Apal aku seluruh. Ndang to Mas Ido apa ora aku ki wis ngenteni. Lho iki lho wong edok ngene iki lho. Oh wis ora sabar ya. Ngenteni tok. Radi gak sithik. Eh curhat. Iki telat. Iki mesti ana sing gak beres gantung digantung. Sampean berarti kena kata-kata PHP. Apa PHP? PHP pemberian harapan palsu. Mas, ora PHP, Mas. Lah apa? Sakjane wis to. Heeh, terus. Lah, teko tengah-tengah, lah kok gak sida tiba-tiba. Lah gitu. Alah katong. Bae ngono lho. Aku teko tengah tak beles nek iki apa kok mbok blesno iki apa? Lah kuwi apa? Jane ngebor tapi mbok blesno iki. Iki kira kata-kata janji manis mau lho. Teko tengah-tengah dalan gak sida. Wah, pikiranku tekan ruwenarna. Oh, pikiranmu ora tau resik rusak to. Lah iya. Coba mana tangan kamu? Biarkan yang lalu biar berlalu. Walah ape pijet to, Mak? Pijet ndas. Lah kok tak wong pe ngrayu cah wedok iki dicekel tangane. Oh, ngono. Mosok wong pe anu ngrayu dicekel sikile ngeblak. Iya, iya. Ngono lho kok iso. Anu ngrayu iki dikek musik iki dia. Dene nene nene. Oh, kuwi ya ya. Wele ngiling ngiling tali. Wes kene inta. Bare-bare. Sampeyan iki mbok sing romantis titik no lho. Apa romantis piye diganggu karo majelis kabeh. Iya. Ya kowe majelis. Majelis. Sing serius, sing serius. Kin deloken ngene lho, Kin. Lah iki lho. Contone wong roman. Iya ta? Piye-piye? Wong roman kuwi ya ngene iki ujian salah satunya ya kaya aku Mas Bayu. Kuwi aja sampe ganggu awakmu kudu tetek fokus, fokus. Fokus. Oke. Apa wae yang terjadi ya iki termasuk fokus. Iki solikin wae. Aku sik Mas tak mantuk wae. Aja, aja. Engko nek wis ngantek ngeru. Aja tak jong, aja. Wah, ora wurung ki bak. Ora wurung ki bakal perang Brontoyudha. Oh. Kaya-kaya aku ape dienggo tumbal dina. Aja, kok aku ora diterne bali. Lah, mula aku. Rila. Nggih, Mas. Wis samar karo aku kok wedi ra ketemu. Samar. Sampeyan iki tukang ojek. Iya, tapi kan online. Grab napa? Iki ngono, Bos. Iki Grab. Grab, oh, grab, grab ya dong. Grab, boh. Orang yang grab sih nganggu apa-apa cepet. Bujak ya kan grab. Ini grab. Ini grab, boh. Ya, asum gua asa. C, Mas, C, Mas. C, wes. Ujungnya lagi rong dino elektrik. Profesional ya. Yang di rumah, kalau di atas panggung kita milih umum. Oh iya. Waduh, kayak WC. Bawa wes kilo beli gua. Tegasnya aku bagian ganggu. Tegasnya memberi ibu. Aja serius neng kini kon guyon. Lo guyon tapi kan enek wancine serius neng lo Mas. Neng guyon tuh kan gane isine. Enek apa nih? Enek anu. Wancine. Konditi. Si. Mangan si. Iya iya. Si Mas jereng. Si ini video. Iya aku kangen. Seto, aku malah dadi ngelok. Anur, awak suaramu cocok nada to? Iya. Oh, oh, pas. Ya, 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 pas. Badan iki? Iya, iya. Iya, walah. Nek rap. Ketang aku wis ngene-ngene ra sida-sida. Sabar, Mas. Anu, Mbak. Memang Mas. Wis ayune kaya ngene, Dik. Aku eling Solikin mau lho. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam, nggih. Paket. Oh, paket. Saking pundi niki? Saking Ledela, Pak. Lah sadah. Lah sadah. Lah sadah, Pak.
Dek, sampean pesen paket to, Dek? Nggih, napa niku nggih isine? Ana sapi ceng. Eh sapi ceng ndasmu. Lah sampean iki dene. Ora ana usah. Wis sabar, memang wong lek percintaan kuwi ujiane akeh. Ya kudu diganggu ngono barang. Ora apa-apa, wis penting awake dhewe cinta harus. Kalau orang sudah saling mencintai berdua, yang ketiganya itu adalah setan. Syaiton. Contone. Berarti, aku berarti setan. Dua jong aku, gua radir neng aku. Eh orang ketiga, lo. Aku kan ngomong, nek wong pacaran wong loro, kisi ketiganya mesti setan. Ayo, aku orang ketiga. Lo, dah aku apa? Setan berarti. Dua jong aku. Kayak ngaku ya? Gak usah, ya, aku gak setan. Wes bener ya. Iya aku kangen. Kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Piye salikin piye kuwi. Ora iki profesional, ora ngono. Profesional. Profesional bare lho. Ati ora kena dikotak. Ora nek ora nek hubungane ambek Salikin. Ora ono, ora ono. Sampeyan aja terpancing lho. Salikin iki sapa? Ora ono kok. Panjakku ora sing Salikin kok. Gak enak, gak enak, gak enak. Ora ono. Eh, gimana nek no? Sapa ora kowe kok. Ya, ya. Ayo, Dang. Sing ape, Dang. Aku piye kuwi? Iki sing apik. Nyanyen aku kangen. Kangen karo sliramu. Iki piye? Angel to. Eh bare. Kok mulane aja nyepele aku. Lah karo kuwi plek ngono lho kok nginyir. Gila. Mulane kowe aja cengengesan dadi wong wedok ora ngremeh kowe, ngono lho. Ngono. Kae lho wonge kok aku. Heeh. Kono ndak bareni sing apa? Piye? Langsung cekel cek per, set lungo, ngono lho. Yen aku kangen. Kangen karo sliramu. Tak sawat-sawat. Sawang-sawang kok sawat. Keteng sese yo sawat. Eh nyapa lho kok nesu? Gak wis aku golek dhewe. Lho, apa iso golek dhewe? Wong aku tuku anu. Tuku apa? Tuku sing api. Lho, rumahane apa? Enggak apik ya rumahane. HP to kok tuku sing apik wis omonganmu. Apik merek mlicet sik. Ya omonganmu teko ndi-ndi wis. Ya apa diajeng rela. Coba sampean sawangen dalu ki delok to ana lintang lan rembulan lintang biasmu lampu. Lho, lho padha cinta ya to. Kabeh ki dibarato ki padha seneng delok awake dhewe saling bermesraan ngono lho. Iya iya iya. Ibarate ngono. Dang nyanyi. Nyanyi. Dik. Jadi mau nyanyi. Iya iya. Iya Mas, ditadeske nggih. Apa e? Medyun nganjuk. Ngawi. Ngene cecek nganjuk.
Sange Mbak Limbu. Siap. Niki ketingale Bopo Camat nggih tasih sedaya tuhun. Inggih menika kaleres wonten nawole ngantem ibu teng pangkon. Nah. Aja lamis dan rengu saking Bapak Camat lan Kades lan Setrucuk Bapak nggih. Bapak Kepala Desa Desa Kecamatan Trucuk. Nggih, siap-siap matur sembah nuwun. Wah, iki ana bebungae ya. Bebungae nggih. Ana aku wis pegah ngene-ngene iki. Urusan ngene iki moh aku. Pun mboten anu nggih, mboten seneng lah kalau duwe iki. Alah, duwe iki nopo? Duwe opo? Lah, paling ya masuk kas. Kowe kok apa lho? Nah, ngono kuwi. Niki nyuwun sewu Mas Bayu.